Jeru. Dalang iki jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen. Jone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro lu ki mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulo. Nek aku aman berarti ya, Pak. Aman aku berarti. Hah? Kula Korban aman. apa, Pak? Apa? Korban apa? Lurah korban apa? Korban dalang ngono ya. Kecelakaan ora nggih. Mbak Okfa iki lho pinter sesama penarine. Oh, wah. Lah terus wong loro joget karon sene wah. Bablas neng kamar dek. Nyetel kaset tipe kan neng kamar. Kan kudu enek audione. Latihan ya. Hah? Latihane teng ruangan ngoten. Lah ya ruangan. Nggih. Ning tipe lah neng kamar. Ayo. Lah nguripne kan kudu masuk dulu. Klik. Madang karayah kiter sumiler Siap, maaf Bapak yo ngene iki. Wah, jan wis. Bapake gur omongane tok ditenani wedi nduk asline. Ngono kuwi ora. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan to. Oh, ora wedi. Oh, ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 aku. Ya ta padha wae. Iya. Mula sing hati-hati lek golek calone sing hati-hati. Kang iki sing lanang sing hati-hati mergo ki ya wedok-wedok bahaya iki kabeh Aku ya. menjadi takut tambah dewasa ya. Iya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kena sementing ora dalang ngono ae lho. Lah, betul lho ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane enak apa to? Trauma to kowe. Jeru. Dalang iki jane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh deke yo. Lah iki kabeh dalang dicedeki ya, Pak. Wis dicelebung malan wis. Elek-elek dalang ora yo. Yo, kitir sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu dalam melodi yo. Sama Kinopal. Ayo. New Madangkar. Mas Hafid Mahendra Sugeng Laras Mas. Ya. Bapak Ki Dalang Suryanto Karanggede nyuwun pangestu Bapak nggih.
Terima kasih.